Nyane sapa Mbak Lis? Nyanggone bahasa Jumatul Kubro. Lah apa Mbak Lis kok sama Jak Rono? Butuh ngeces. Paham? Sampean iki wong sing cedhek mbek Gusti Allah. Sampean nek seumpama gak di cepetno, jek enek alah 10 tahun durung mesti petuk. Nggih, suwen. Saiki wong njaluk instan kabeh saiki. Lah njaluk instan digolekno wong sing luweh cedhek mbek Gusti Allah jenenge ajudane Gusti Allah, berarti dijalukno karomah dilebokne teng jenengan cek ndang cepet petuk teng kene Gustine jenengan. Intine ngono lho. Lah Mbak Lis lah nek aku sampean ziarah iku pisan tok edikane. Ngecesku pisan. Berarti aku piye Mbak Lis? Yo sampean rono bolak-balik lak sampean dicas bolak-balik. Kula makan riye kula seneng ziarah ketriyen. Kula mulai belajar ngeten iki seneng ziarah Pak Rian. Sakniki sing pancen gak dikongkon sakniki kan dikongkon ta wong. Riyen ya ziarah terus kula. Golek ziarah rono-rono napa butuh ngecas cina cepet ngoten lho. Nah makane asline sakjane nek jenengan pengen cepet diagendakan setiap Jumat Legi nopo 1 bulan sekali jeneng dijak ziarah. Cesen jenengan iki lho cek ndang bek HP-ne. Ora bek-bek ae ngenteni pirang-pirang wulan kok. Iki cek sing repot bancaan. Terus mbuh gak karuan. Nah, kok gak petuk-petuk Mbak Lis? Rezekiku kula pengen lancar. Nah, pengen lancar dijak ngecas jek semoyo ae terus piye. Nek aku no terserah wong kene gur ngeterno tok ae kok. Masih sama jak bendino ya monggo gak apa-apa. Nek kula seneng ae Pak dijak. Wong kene gur njalukno tok karomah. Tapi sampean budal dhewe mboten saged. Nah, sampean budal dhewe gak iso, sampean kudu enek sing dampingi sing njalukno iki mbah kula njaluk ya kula to sing njalukno. Mosok sampean nanti njaluk dhewe wong ora roh sampean. Gak kenal tapi njaluk. Dikeki, Pak. Ragu-ragu sing tak kei sapa iki. Terus dilalah sampean sing dipethuki. Mendo-mendo dadi bahasa Jumatul Kubro metune jin. Iki lho engko amalno ngene. Nek pengen cepet amalno ngene, akhirnya sama amalno. Sapa sing ngandani jin? Mesti macake jubahan. Udeng-udengan jerene bahasa Jumatul Kubro iku wong Arab. Berarti engko macake engko jubahan, udeng-udengan wong dukur, iku engko wanteng. Iki bayangane sampean. Akhirnya doktrin ngono metune ya ngono. Sampean bayangane ngono. Lah sing bener piye Mbak Lis? Ya wis gak ero bawenge piye-piye gak ero. Ngono lho, engko ndek kono piye-piye terserah Gustine dudono. Lah sampeyan bayangane ngono ndek kono ya Gustine langsung oh perasaan kamu ngono to ciptaanmu ya wis tak iki. Ngono. Tunggale jadi Kanjeng Nabi Mbak Lis, aku dipethuki Kanjeng Nabi. Piye Kanjeng Nabi? Ukur Mbak Lis yo, cobaan ganteng udeng-udengan. Akhirnya dikandani sampean ku ngene yo, kok dikira ngene. Sampean lakoni akhirnya. Wong asline dikir setiap dikir ku pasti energi langsung reaksi teng awak. Asline. Selama niki jenengan upama dereng penggih kula, jenengan rasane dikir ada energi ta mboten? Wonten. Saderenge panggih kula. Sampun. Tapi energi niki apa? Paham mboten? Nah, niki wau. Kudune energi niki napa langsung komunikasi kali gurune. Kok enek rasa iki apa to Mbak Lis sakjane? Lah niki kan kula tuntun. Berarti reaksi awak iki kan kok mesti tiap dikir kan enten sing jaga to. Iki karomah, tah barokah, tah rahmat, tah apa? Kok enek ngene. Lah dadine jenengan kok dikir yo yakin temenan. Berarti iki dikirku selawat iku rasane dikir selawatku ngene to. Terus dikai Allah Akbar, rasane dikir Allah Akbar ku ngene to. Iku kok iso cerita, ngono lho. Terus yang jaga sapa selama iki? Kok iso dikir kok iso ndadekne bukane kunci ku piye?
Iku jenenge bendino belajar, jenenge pesantren, jenenge pondok. Iki sampean belajar bendino. Lah carane aku durung petuk balis, berarti sampean rungokno ati sik. Makan tak kon belajar moro nanggon aku, kan aku omong bolak-balik. Sampean nek gak gelem moro ya gak masalah, sampean berarti gak pengen teko. Oh, nek kula niku terserah. Kan nek pengen nek memang belajar temenan, dia kudu madhep. Nek gak madhep ya gak teko-teko. Mriki niki namung berarti nek sing dipethukno Gusti Allah didhepno kula sapa ya berarti kula kudu dudune dalan ngoten tok. Nek gurung wayahe gak madhep ya berarti wonge durung pengen ngono. Ya pengen Mbak Li sakjane lah sampean kan gak moro. Gak moro ya gak iso to. Wong kene sing nggawa kuncine. Sing nggawa kunci cara wong ki ngene lho, kunci ki sak gombyok tak gawa kabeh upama. Sampeyan pengen dibukakno lawange Kang Ipin ku tak gawa kuncine. Lawange Pak Ripaki tak gawa kuncine. Lawange Mbah ya mbakmu tak gawa kuwabe kuncine. Sampeyan pengen mlebu omahe Kang Ipin. Iso mlebu? Mboten saged, sampeyan mekesel nek ngarepe lawang ra enek sing bukakno wong sing nggawa kuncine kene. Belajar nang ndi nanti jere Mbak Lis kono dongdeng. Jerene wong iku hebat ngene. Podo Mbak Lis belajar ya podo mbek sampean podo persis mbek sampean. Lah sampean kok gak kon bukakno dalan. Tiange mboten saged. Tibakno gak paham-paham wong-wong. Gak ero iki lho sing nggawa kunci iki ndek kene, ngono lho tok. Aja dipandang wong iki pan wong biasa iku, wong ngene-ngene. Lah jan mbek salah didelikno ya gak ketok. Lah nek diketokno sida, wong sakmono kae ngruduk rene kabeh terus swarga neraka sapa sing nggoni? Nerakane sapa Pak sing nggoni? Gak enek, apa mesum swarga kabeh pengen lho eling swarga malih aku dhek janjeni sampean tak dudune swarga. Swarga iku enek 8. Iki ngomongno enak tok. Dadi swargane siap saja sampean. Siap tak gak Pak mlebu swarga? Siap toh. Terus perbuatane? Nah, swargane siap ae. Nomor setunggal swarga Firdaus. Nomor kali swarga Aden. Aden. Nggih, Jannatul Firdausi nuzula. Ini Quran. Terus Jannatu Adnin tajri min tahtihal anhar. Nomor 3 Jannatun Naim. Swarga Naim. Nih Pak cara wong ku berarti cara omah iku tipe apa ya Pak? Sing tipene gede dhewe ku Pak apa tipe? Sing favorit. Cara rumah sakit iku sing kok VVIP. Ngono iku berarti surga Firdaus. Terus nomor kali swarga Aden. Swarga Aden berarti sampean iku kelas tunggal ngono ae. Nggih to, mari VVIP kelas tunggal. Berarti nomor 3 swarga Naim berarti kelas loro. Iki ngomongin rumah sakit malian. Lah cara nganune kan kula nggae contoh jak penak ngoten lho. Lah terus nomor sekawan Darussalam. Gus Maati Darussalam. Nomor gangsal Darul Muqamah. Iki jenenge swarga. Jenengan selama iki roe swarga pinten, Pak? Firdaus tok. Darul Muqamah nomor 6 Maqamul Amin. Nomor 7 Jannatul Khuldi. Iki ceritane Ibu Hawa to. Wa Khuldi Jannatul Khuldi. Terus nomor 8 Jannatul Ma'wa. Nomor 8 swarga Ma'wa.
Pun sampean garek milih sing ndi, Pak? Iki wis disediakan 8 perumahan. Sampean garek milih tipe sing pira, Pak? VIP, kelas 1, kelas 2, kelas 3. Apa sing di lorong? Di rumah sakit di lorong Pak Said guyu. Sing gak duwe kamar iku Pak di lorong. Sing campur-campur wong akeh iku. Iku kelas pira, Pak? Kelas 3. Tapi kan yang penting sama tetap di rumah sakit ditampung toh. Nanti mbak ini di latar ya sama cik mlebu warga. Nah iku makomul amin. Ngene lho Pak yo. Cara aku gelem cerita ngene. Sing terakhir iki Jannatul Ma'wa. Berarti nomor 8 cara sampean nanggone perumahan iku sing kamar 1. Ngono ae Pak. Berarti nomor 8 gitu. Cara perumahan ngono lho Pak. Terus engko nek Jannatul Khuldi berarti kamare loro. Fasilitasnya kipas angin biasa. Kipas ngono wis. Kene sampean pengen AC yo engko ndek Swarga Firdaus. AC tamane luas, cara nganune iku nganu apa? Omahe sampean gedhe sak hektar. Nah, villa. Sak hektar iki jenenge Surga Firdaus. Sampean njaluk apa kene bal-balan kelek sembuh. Warang kowe lengkap nek jero soalé saking ombone nggone. Iku kan tak ge contoh. Apa sih kono ku sampean ngono ta? Sampeyan tak critani. Terus mari ngono swarga aten. Swarga aten ku berarti cara wong iki mang iki seumpama omah iku kamar sampean 5. Berarti nek Jannatul Adin berarti kamare ganti papat ngono lho Pak. Meduk. Papat maune iku AC sing volumene AC-ne ku 5. Berarti iki AC-ne dadi papat. Engko terakhir dadi kipas ilir. Tuh, Jannatul Ma'wa dadi kipasan ilir. Jadi busi gak apa-apa sing penting di jero swarga jarene. Nah, sampeyan berarti pengen yang Firdaus, berarti sampeyan ya kudu bendina perjuangan. Yang Gusti Allah jere awake dhewe nek pengen merdeka butuh perjuangan. Perjuangan ade jere Gusti lah, awakmu pengen njaluk swarga Firdaus. Saiki pamokon sedekah duit 100.000 tak baleni maneh 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000 sing metu 1.000 rupiah. Terakhir 1.000. Gak apa-apa Mbak Lis, yang penting ikhlas. Nggih gak apa-apa. Sampai nek pengen jalukane akeh, berarti sedekah ya berarti kudu pancingane sing akeh. Wong njaluk Gusti, kula pengen griya nggih, griya kula mungkin suwae, kula pengen damelaken yoga kula pengen tumbas tanah mriko, terus kula pengen bangun masjid, kula pengen bangun musala, pengen iki jalukan sampean sakmono kae. Gak apa-apa, awakmu tak ijabahi jalukanmu. Terus pengorbananmu nang aku ndi? Wong aku wis ngeki rezeki awakmu kok lali gak aku gak mbok sedekoi. Selama iki jenengan ngelungno iki sedekah sinten, Pak? Sama nek ngelungno ngeki wong lho sedekah sapa, Pak? Sing sedekah sapa? Temenan tak sampean iki? Niki kula niki nggih jenengan nganu niki sedekah kula. Niki lak jenengan to tahu sampean meniki Gusti matur suwun sanget niki kula sampun jenengan paringi rezeki. Lah niki rezeki jenengan kula sing jenengan paringaken kula sedekahi jenengan. Ngono lho. Jerene nek pira Pak? Nek 1 juta kon kei 100 umpama. Berarti sama niati sing sedekah Gustine. Gustine iki cek seneng kei sampean terus engko dikei maneh ngono lho Pak. Lah sampe tuh nek sampe tuh suwe man tak kei apa 1.000 wae. Ora cocok sampe dhuwit 100.000. 1.000 ya kek ana 10.000 ngono cek rada pantes. Malah Gustine medhit. Lho aja gak dipecahno Pak, anjenan. Lho.
Susu ana lah duwe 100.000 sedakoe 2.000 akeh susuke. Sing metu nggo sing klitik 500 jalukane sak arat-arat. Gak cocok pengorbanane ndi. Lah ngono kok njaluk dijabah. Mbak Lis aku wis ndonga yen Gusti Allah bendina jere sampean kon melekan bendina. Jere Gustine muni ngene, "Sapa malaikat? Bendina sing ngewangi aku melekan." Iko jenenge Pak Arifin, Pak Rifai, Pak Mas Eko. Wis melekan Mbak Lis, kula sampean wis sarane sampean ya wis tak lakoni. Sampeyan melekan pun Mbak Gustine kon apa? Kon sedekah. Jenenge Gustine apa? Sedakoan. Wis sampean sedekah pun. Sampeyan jalukan apa? Aku pengen omah Mbak Lis. Pengen omah anakku. Pengen nukono tanah anakku. Engko nek aku wis penak mati ku engko arek-arek wis tak kei toto kabeh. Sampeyan jalukane apa, Pak? Ya jalukan kula ngene iki, engko anak kula wis tuku pedah kabeh. Lah terus sampean sedekah piro ning Gustine? 1.000. Cocok, Pak. Ngono njaluk swarga Firdausi. Swargane tersedia, selalu tersedia. Gelem sampean leboni tagak ngono tok. Lah iku sebut makanya nanti Gustine pengorbanan mulo nang aku ndi jalukanmu akeh. Aku jarine ud'uni astajib lakum. Undangan aku engko mesti tak ijabahi. Jaluk ono aku lho, awak njaluk apa lho mesti tak ijabah. Apa sing gak tak ijabahi? Selama iki ya titenono jalukmu apa lak mesti mbok ijabahi. Sing dadi perkara awakmu iki nek anggere tak ijabahi gak paham. Akhirnya jalukane sampean iku wis dijabahi. Sing dadi perkara gak tahu bersyukur akhirnya kurang. Wis kaya ngono. Aku wis njaluk Mbak Lis yo. Gusti Allah ngene kok aku gak dikeki. Lah wis iki iki manjirin manjalukane apa? Pokoke Gusti kula pengen awak kula sehat. Ternyata dikeki sehat temenan. Gak njaluk rezeki kok. Empun Mbak Lis kula nyuka kula nyuwun rezeki. Ya Allah Gusti kula njen paringi rezeki kula njen paringi lancar. Dikeki lancar rezeki kesehatan. Salah dhewe gak njaluk rezeki apa. Tetep wong selalu njaluk bener wong. Sampeyan omong nang gone Gustine kula betah rezeki kesehatan, apa rezeki dhuwit, apa rezeki ilmu. Iku sama ngomongno. Sampeyan dikeki sehat, salah ta Gustine. Wong sampeyan gak njaluk. Pokoke sementing kula Gusti rezeki kula lancar. Nah, wong jen gak nyebutno kok niki sing salah malaikat tak gak. Lewat 9:30 iki kula tene bahas malaikat atit sampai Malik lali. 10:30 sih. Mpun apa diterusno? Aku tambah malaikat dulu ae. Nggih. Sampeyan selama ini goleki malaikat teng pundi, Pak? Nek goleki malaikat teng pundi? Teng jerone awake jenengan, jenenge Kakang Kawah hari-hari dulur papat lima pancen iku sapa? Malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israil. Malaikat niku entene teng jerone atine jenengan. Lah bendina sampean dikongkon rono budal ngaji niki sing perintah sinten sing nglakoni setiap hari malaikat. Lah sampean gak usah ngaji turu wae. Wong kesel-kesel sak menyambut gawe kok atine rono. Timbang meneh gak iso kerja ndek omah ae wis turu wae. Awakmu kesel aja dipaksa kok ndek kono malah turu wae. Sampean akhirnya gak budal berarti sampean ngetokno jin, gak ngetokno malaikat. Terus malaikat teng pundi? Lah teng jerone jenengan to. Sing perintahna budal ngaji. Gak apa-apa wis budal ae ndek kono Gus. Baturu bagal sapa jare sementing untuk ridhone Gusti Allah, sementing sampean wis bisa menjalankan perintah Gusti Allah budal. Nah niku berarti sampean ngetutno malaikat. Lah awake dhewe sing wajib malaikat sing harus dikenal niku sinten Pak? Pinten Pak? Zaman awake di sekolah niku lho. 10 malaikat. Malaikat sapa Pak? Jibril, Mikail, Israfil, Israil,
mungkar, nakir, rokib, atid, malaikat malik kalih ridwan. Lah iki sing 8 sampean kenali gak apa-apa. Aja kenal malaikat malik kambek malaikat atid. Iki sing awake dhewe nek iso sampean hindari, Pak. Nah, lho nggih maksud iki kula ngen dari malaikat iki sifat ngono lho maksud kula. Lah lha Mbak Lis kok gak oleh kenal malaikat Malik, jadi kan harus diketahui. Nggih sampeyan kan wis roh. Maksudnya aku iki setiap omong niki apa to perbuatan, gak kok sampeyan gak oleh kenal ono. Lah iki apa sampeyan aja awake dhewe kudu kenal malaikat 7. 8 nggih, 8. Awake dhewe cek kenal malaikat 8 tapi ojo kenal malaikat loro iki, malaikat malik kalih atid. Apa Mbak Lis kalih kenal malaikat malik atid. Sing gak oleh kenal malaikat atid kalih malaikat atid niki malaikat sing mencatat amal keburukan, sing ngurusi wong, ngurusi tanggane. Enek apa-apa dikomentari. Niki malaikat atid sing setiap hari nyatet perbuatan elek-elek sampeyan iki, sampean sampai ojo nglakoni ngene, sampean cek gak dicatet malaikat atid. Ngono lho maksud kula. Mosok Mbak Lis gak oleh kenal ono, tapi perbuatane sampean cek gak dicatet malaikat atid, malaikat iki bukune cek kosong lho Pak. Sampean berarti piye Mbak Lis cek gak kenal malaikat atid, berarti sampean iki dikongkon setiap hari kon perbuatan sing api-api, ngoten lho maksude. Enek wong ngene Bu Sri sampean karo. Iku pakmu iku ngene dik ngenane iku ngene. Dosa ta. Aku kok gak krungu Mbak Lis. Lah iku piye? Malah ketoke wong ngono ya tibakno. Nah. Iki berarti sampean malaikat atid. Terus nomor 2 malaikat malik. Malaikat milik, rasa memiliki. Ayo iki mesti ngomongno bojo aneh. Rasa memiliki. Enek wong bojo dilokno wong, terima ta mboten? Tangga ngelokno, terima napa mboten? Iki berarti kan kenal malaikat malik kabeh. Wong dikongkon gak oleh kenal kok. Wong jirine kabeh iki sinten mawon sing dipethokno awake dhewe iki wujude Gusti Allah gur dikongkon ngenali tok. Kenyataane kepancing kambek wong-wong to. Kangkling, malaikat malik iki malaikat milik. Egomu iki lho jenenge maksudnya ego. Dokno ego sampean, ojo rasa memiliki. Maksudnya apa? Sampean iki awake dhewe hawa nafsune dhewe iki lho Pak. Ojo ditutno sing elek-elek iki. Iku sampean berarti nek sampean gelem ngetutno jengkel kambek bojone dhewe-dhewe, jengkel mbek tanggane mbek sapa wae berarti sampean senengane kambek malaikat malik. Contoh iki Pak Afandi ku budal nyupiri wong nggih. Pak Afandi sama teraken buah tenggene Surabaya. Pak Arifin ya supir lali. Padha dilalah Mbak Ika iku budal iku wis lho sing diterno mang bojoku wayue. Iki contoh. Pikirane gak karu-karuan. Padahal iku mulai ya nggawa dhuwit lho. Dhuwit engko dikene sapa? Ya dikene bojone. Lah niate Pak Afandi iki memang kerja. Kan berarti gak percaya mbek selanang. Pak Afandi yo ngono. Wong aku sing penting iki engko aku entuk dhuwit, wong bojoku mang wis tekoke. Kok durung kei blonjo. Akhirnya budal. Wis penting anu gak ngreken wong iki aku mencinta mbek bojoku kok. Cinta bojoku ora kira kegiur baik. Lah Pak Arifin yang ngono, iki Mbak Apik budal, Pak Arifin malah gak karu-karuan iku nganune. Rombongan gak karu-karuan wong iki macak kabeh Mbak Apik.
Oh, ayu sampai tak ada nih. Nah, kabeh gareng ketergantung Mbak Abi iki kok piye? Nek yakin sing lanang gak lapo-lapo wong niate ibadah kabeh gawe nyukupi butuhan yo ora apa-apa. Tapi nek pikirane rasa memiliki ke bojo ya gak baik gak Mbak Abi iki mang akhire gak tenang atine. Wong lanang sakno Pak, akhire kejelungup-jelungup ndek ngene nganu dalan. Sing bane bocor. Sing lapo niki wong wedok iki nek batin iki lho Pak banter sampean tak kandhani. Makane hati-hati wong wedok aja nglarani atine wong wedok sampean tak kandhani. Lho Pak saya sing guyokno. Pak saya sing guyon. Makane Pak saya itu gak wani mbek Bu Sri ya tak kandhani. Enggak tuh kan ora rong bak ngono piye. Wes. Makanya wong-wong ki suami takut istri. Makanya nek bahas bojone wis ora nek marine. Iku ras terkuat. Napa nih Pak? Ras terkuat. Oh nggih. Wong gak enek iku ya digoleki Pak. Wong tuwa salah. Oh nggih. Gak enek benere. Pokoknya wong lanang ku ya kan dadi TPA, jadi tempat pembuangan akhir. Wong wedok kekeselen sing diamuk. Wong lanang anake tekok genah-genah lapo Bu diamuk pisan. Iki wong wedok. Wong wedok iku gak gelem Pak. Salah iku ora gelem. Jaluk bener terus. Dadi wong lanang aja dilebokno ati nenek wong wedok ngono. Lah sampean lebokno ati ya rugi wong wedok bar kubar ya. Kekeselan awake dhewe lho setiap hari tandang gawe iki sing kena tetep sing di omah, kena amuk. Lah sampean gak kuat mempertahankan rumah tangga ta mboten ngono tok. Meneh sampean mangkel, meneh lho wis gantine acarane wong itu. Soalnya apa wis dilampiasno, wis dibrolno. Kita Mbak Abi ngguyu Pak. Pak Arifin nek dinasani Mbak Abi metu ke omah. Penak wong iki kancane akeh. Ini Mbak Abi nesu tetep di omah gak iso nyen sapa atine. Penang ketangi kono lho. Engko nek kono tong apa dulure kok dengareni rene iku mong. Nek kono ya gak tenang, kudu mulih maneh wong wedok. Iku jenenge rumah tangga. Lah iku rasa memiliki nang bojo awake dhewe. Setiap hari nek bojo kerja sampean ndongakno. Terus wong wedok iku nek bojo kerja aja melok ae. Iku jenenge wong lanang sakno, Pak. Akhirnya kepondal-pondal nek kono gak tenang dibatin nek sing wedok gak tenang. Kok gak mrih-mrih. Ya amin kok gak mrih-mrih gimana nanti bojoku ngundang rono. Padahal nek kono bane bocor. Nah, akhirnya bel iku gak prei. Enek Pak, sing wong kudu video call sak dalan-dalan. Niku enek. Ngelu wong lanang, Pak. Budale urung. Nah. Iku rasa memiliki. Penak iku ngene lho, wis selosno ae wong lanang. Ya, budal dongakno. Wis aja pikiran kono ayu-ayu ning kono iku ndang ngene. Wis kakaren akhirnya napa penciptaan jenengan akhirnya mbek Gusti Allah dijabah temenan dari pikiran jenengan sing elek-elek mang iki lho bojone sampean gandengane sampean ndongakno akhirnya nek gandengan cek padha mlakune kok akhirnya rezekine sing nampani jenenge wadah jenenge bojo nggih jenengan sing nampani sapa katene ngerasa napa nampani dhuwit apa sak juta sing nampani sinten wong wedok to, tapi wong wedok pikirane elek nang lanang. Lah wong lanang ya pinter. Nek di aku dituduh terus akhirnya dijeguri. Wong lanang ku ya ngono. Makane garek tergantung lanang wedok iki iso mempertahankan rumah tangga napa mboten. Ngoten lho. Aku gak nyalahno wong lanang, gak nyalahno wedok kabeh iku tergantung sing nglakoni. Nek niate temen ibadah gara-gara nih kalau Pak nikah napa Pak perjanjian nikah jadi nyukupi lahir batin secukupi temenan mesti eling anak bojo ya gak aneh-aneh Pak ngono intine ngono ngoten. Nek koyo Pak Jan mbek Bu Rom bedino berdua
Wis gak kena ate engko Pak Jan dikandani ngene-ngene Bu Rom nunggu ibu dino kok. Kayak Mbak Ika Pak Fandi ku ya ora iso aneh-aneh Pak Fandi soalnya dikiting terus. Cita dituthuk Pak Fandi. Wes. Ya kudune Mbak Abi melo Pak Arifin pisan. Iki nek gak percaya ngono lho maksud kula. Nggih dadi kernet, wis gak butuh kernet. Ya kayak Pak Cito mbak Bu RT iki dhewe-dhewe, berarti Bu RT saking percayane Pak Cito. Gak percaya bendino lak melok. Pak Cito nukang lho Bu RT melo, bendino iki seumpama gak percaya. Jadi saking cintane mbek bojo. Lah kon iki mulai pisan. Tapi gak enak Pak Cito seumpama sampean ditutno Bu RT. Sampean dikongkon yang juga ngombe, juga akhirnya sampean sing dikongkon Ibu RT dadi asisten. Gak enak kok mbek koncone. Makane ngeten lho, wong rumah tangga iki nek plus minus nggih to. Lah awake dhewe setiap hari pokoknya yang penting pikirannya awake dhewe iki positif ngono lho intine. Aja rasa memiliki. Yo ngene lho, tapi nek wong lanang sampean culno-cul ku sampean yo kleru. Akhire sak karepe dhewe wong lanang. Masih wong wedok yo ngono, aja diculno lah bojoku gak aneh-aneh ndek omah ae bendino. Aja muni ngono, Pak. Engko iki kok Allah iki lho. Allah. Nah, berarti kan sampean memunculkan sesuatu. Ngeremehno. Akhire iki kok aja dipandang jere ketoke meneng. Nah, ngomongane dhewe akhirnya ditekakno ujian teko. Nah, terus yang penting piye ya stop nang critane Gusti Allah aja nyiptakno dhewe aneh-aneh ngono lho. Intine kan ngono. Jere setiap penciptaan pasti diijabah. Lah berarti awake dhewe kudu kenal sapa Mbak Lis? Kudu kenal malaikat Ridwan. Malaikat Ridwan iku ridho. Ngridani apa Mbak Lis? Ngridoni tubuhe awake dhewe iki lho setiap hari kon masuk swarga, masuk surga. Piye Mbak saya Pak? Aku ngomong ngene iki sampean paham piye Pak? Ridho tubuh ya awake dhewe iki iso mlebu surga. Iki malaikat Ridwan oke. Okay? Makanya ini awak sampean pengen kenal malaikat Ridwan, sampean dikai setiap hari cerita bah enak gak enak iki trimonen. Lah selama iki sing dadi perkara nek gak enak iki mesti ngersula, berarti sampean milih malaikat Malik, mau dikongkon dadi malaikat Ridwan ora gelem. Tapi nek ditekoki milih malaikat Ridwan, kenyataannya malaikat Malik dikei cerita Gusti Allah sing gak enak-enak iki mang mbok dilokno wong, mbok dikei lara, mbok dikei apa wae dhuwit dientekno mek Gusti Allah. Terima ta mboten? Kenyataannya ngeresula, berarti sampean tetep melok malaikat Malik. Unjit kandhani aja kenal malaikat Malik kalih malaikat Atit. Kenyataane senengane malaikat Malik kalih Atit. Dikongkon kenal sapa Mbak Lis? Kenal malaikat Ridwan. Malaikat Ridwan niku piye? Berarti awake dhewe nek dikei cerita Gusti Allah bah penak gak penak, apik gak iki trimonen. Iki lak global toh. Aku tak bahas wong rumah tangga. Wis. Gak usah aneh-aneh cerita iku. Rumah tangga. Oh Mbak Ika Mbak Afandiai, soalnya sing terbaru. Ngene ya, ngene Pak. Iki tak gawe contoh ae. Sampeyan pokoke aja mangkel Mbak Afandi, Mbak Ika. Mbak Ika iki wonge wakas, gitu. Wonge wakas, karepe iki kudu ngene iku kudu dituruti. Pak Afandi wong lawong pon digandeng legi, gak benturan Pak. Ya sangat benturan toh, sitoke gak serantan, sitoke tenang saja. Lah nggih, lah Pak Cito wonge lak meneng.
Sampeyan to sing tar-tar padha Pak Cito mbek Bu RT ku yo ngono, kon mbek legi ku. Meneng. Tenang. Ya sampean kan gak enek joine ramene mbek anak. Iki gak enek bojone kan anak, bendina gegeran iki kan. Padha. Iki kula gak ngomongno gak ngelono sapa-sapa to, tak ge contoh. Dadi kula sing ngrungokno bendina ya kudu guyu. Masuk mboten kudu guyu wong lorone niki lho. Kudu guyu Gusti Allah gawe cerita, ngoten lho. Pak Cito iki wonge ya meneng lho. Bu RT iki sing tanda-tanda, "Yang iku sampean kudu ngene, ngene." Wonge ya manut ae. Wong kok gak dinut kok ya tetep diamuk mbek Bu RT. Mbak Ika ya ngono. Pak Wandi ya ngono. Iya, engko tak lakoni. Nggih kula Bu nggih. Ndang ngene wis ngene tok ngono. Tetep ngengkel iki jenenge aku nyeritakno ngene berarti sampean tetep gak iso nrimo dikeki bojo Pak Wandi, gak iso nrimo dikeki bojo Pak Cito. Niki contoh, sampean yo ngono akan karo wetone liya-liyane. Iku sampean dikongkon nrimo bojone sampean dhewe-dhewe. Wong wis dikandani, wong nikah iki, wong loro, wetone gak mungkin padha. Nggih to, dinane gak padha. Setiap dino enek malaikat sing nggawa dhewe-dhewe. Sampean kan gak sing teko aku. Aku apa Mbak Lis? Gak enek sing teko. Terus weton seumpama iki kaya Pak Afandi Mbak Ika sitoke gak serantan, sitoke tenang. Iki dua karakter yang berbeda disatukan jadi satu Pak. Piye? Sampeyan bayangno ae, gak usah karo wonge. Sitoke kalem, sitoke cepet-cepetan. Ayo. Petuk to mboten? Gak petuk kecomben, bendian tutupan. Berarti aku kudu piye Mbak Lis? Nek karakter dua berbeda, cek iso dadi rumah tangga ayem berarti kudu piye? Ya kudu sing gak serantan kudu iso nrimo dikai cerita pangeran. Harus menyadari. Nggih, nek Pak Bandi tenang-tenang saja, Pak Cito kecomben karakternya tetep ngene. Berarti sing belajar sapa? Kudu sing wedok. Kudu iso belajar ngendhalekno rasa emosi, gregeten jengkel ambek bojone. Wis ta nek gak percaya sampean tetep bendina sampean atine sampean gregeten. Nah, kan sing angel iku belajar iso nrimo dikai cerita pangeran bah iku bojo, bah anak, bah tangga, bah maratuwa, bah dulur iku iso nrimo dikeki cerita pangeran. Lah nek sampean wis gak trimo dikeki cerita pangeran, berarti sampean gak percaya kambek pangeran dikeki cerita. Cek dadi cerita wis dikandani nek donya dikongkon ngetutno ceritane pangeran digawe panggung sandiwara. Pak Arifin Mbak Abi yang ngono. Mbak Abi iki wonge meneng. Pak Abi Pak Arifin ku jebus Jabal Kat wis omongane mbek wong sopir-sopir gak karu-karuan. Mbak Abi di omah. Gak kenal sapa-sapa. Dadi engko Pak Arifin ngomong sing rada kasar iki kok atine lara, Pak. Soale ruwe di omah ae. Lah Pak Arifin kulinane omongane blarah. Soale koncone wong jobo-jobo. Bagi Pak Arifin biasa. Lah Mbak Abi kulinane ning kantor ngene tok bendina, gak tau komunikasi mbek wong. Paling tekokane jenengan bayar pinten, wis ngono tok. Lah sing ngene omongane rusak. Iki contoh Pak sepunten nggih Pak, monggo contoh. Aku iki ngomongno dua karakter yang berbeda. Lah niki nek pengen sampean iso mempertahankan rumah tangga berarti sampean kudu iso ngerteni gandengane dewi-dewi. Ki Mbak Apip gampang baperan. Ki Pak Arifin seneng guyon nih Mbak Apip baperan. Dikene rati sampean rugi. Wong sampean kesumben sampean mangkeli wong itu karakter tetep ngene Pak. Ngene Mbak Apip. Tetep ngene kesumben. Berarti apa Mbak Bulis? Berarti kula sing harus belajar. Belajar dadi wong cuek. Iki gak sapa-sapa, masih Pak Jan, Pak sapa Pak Rifai, Pak Said itu padha ae sing ndek bojo dhewe-dhewe, belajarono karaktere bojone sampean dhewe-dhewe. Berarti nek sampean selama iki jek jengkel mbek bojone dhewe-dhewe selama rumah tangga, berarti ternyata sampean gak memahami bojone jenengan.
Wong mesti kali Gusti Allah gak ado-ado. Ujianmu gak enek liya. Sing paling cedhek dhewe bojone dhewe. Ternyata tetep gak iso nrimo ceritane pangeran. Nek aku dilapori ya karek dadi penonton ae. Ayo lah pancet to ceritane. Nah, wis ngoten mawon. Iki mang aku bahas malaikat atit kalih malaikat malik. Garek sampean iso nrimo ta gak dikei cerita pangeran. Lah sampean iso nrimo dalam rumah tangga, dalam sampean di apa ya? Diceritani sapa-sapa, bendina dikei petukno sapa-sapa, sampean iso nrimo ta gak? Lah sampean iso nrimo berarti sampean senengane malaikat Ridwan. Nek urutane malaikat sing harus diaktifkan setiap hari tenggene awake dhewe, sing awake dhewe ingin ningkat spiritual awake dhewe berarti kudu kenal malaikat mungkar nakir, malaikat sing bertanya di dalam kubur jiwane awake dhewe. Piye Mbak Lis iki? Mungkar nakir sama nak bendina ditekoki to mbek Gusti. Setiap hari sama ngomong-ngomongan kabeh Gusti iki sama tekoki. Iki jenenge mungkar nakir. Nekoki awake dhewe. Awake dhewe jere malaikat mungkar nakir bertanya di dalam kubur. Apa Pak? Kubur iku? Kuburan iki lho napa Pak? Awake dhewe iki jenenge kuburan Pak. Awake dhewe ndek kuburan iki gak iso jawab apa-apa. Nggih to, ditekoki apa-apa gak iso jawab. Sing iso jawab Gustine dhewe-dhewe. Malaikat makane mungkar nakir. Nggih, mungkar nakir berarti awake dhewe tekok-tekokan mbek Gustine iki lho. Iki sampean kenali. Ya iku sampean berarti senengane malaikat mungkar nakir. Ya nek sampean malaikat malik ya iku mang gak iso nrimo dikei bojo wis ngono ae. Gak usah ado-ado. Pun ngoten ae wis iku sampean pelajari gak usah ngel-angel. Gak usah sing ilmu dukur-dukur rumah tangga iku wae. Pun ngoten mawon. Male akhirnya gak bahas ikhlas, bahas malaikat sampai surga. Lah sampean nek pengen surga garek milih. Pilihan sampean tergantung perbuatan jenengan jere ndek donya. Awake dhewe duwe kaca perbuatan jenengan garek muter videone ndek kono. Nek perbuatan sampean elek berarti videone ndek kono ya elek. Mbak Lis, aku durung siap engko dijikuk. Lah apa dosa kula tasih kathah. Dosane kathah berarti apa harus diperbaiki. Terus kapan Pak siape? Nggih riyen. Lah kita malaikat iku nganu ta, manut sampean. Di semayan mungkin sik nggih malaikat kula tak nunggu yuga kula riyen sampai dadi manten. Mungkin yuga kula pun mapan sampean tundut mboten napa-napa lak yo enak bedina angkat-angkatan mbek malaikat nggih. Nyang-nyangan. Makane saiki buku iki wis ditulis sampai meninggal. Dan nek seumpama jenengan paling panjang umur Gusti lah niku anu salat dalu niku anu sapa jenenge? Sapa Pak Said. Lah kok ngene. Kula jeneng paling panjang umur Gusti. Sapa malaikat sing njaluk panjang umur iku Pak Said iku lho. Oh ya nek ngono tambahno umure. Bendina malaikat lak bingung busuk ibuku Pak. Malaikat bendina nggo menapa? Nggo setepo. Berarti Pak Said kok meninggal umur swidak 5 tambah ono 2 tahun ae. Lah bendina lah ya kesel malaikat ngurusi sampean. Jirine Gusti Allah sembarang kali dijabah Mbak Lis. Dan dijabah berarti dongaku kok aku berarti umurku ditambahi maneh. Meneh sampean donga ngono maneh. Tambah ono suwe sampean umur sampean 100 Pak. Mosok ngono berarti kan malaikat gak ngerti percaya ya. Berarti buku Lauh Mahfuz iki wis dinasku awake dhewe ndek donya gur madakno bukune Gusti Allah. Gur ngono tok to. Napa Mbak Lis wis diterima wae mbek Gusti Allah ngene wis ditutno ngono lho gak usah diniat sing aneh-aneh lah. Niat ibadah kabeh yen Gusti Allah pun ngoten mawon. Pun dalu ya Allah sampai jam 11 lebih. Kok menenge wong-wong?
Oh iya Kang ngasih Bu Sri. Mbak melekan ku langsung mapan. Mapan turu. Mbuh tapi engko nek engko sik cek kesel engko bengi ae. Terus bablas. Balis ngapunten kebablasan kula niki wau. Kula jawabane mboten napa-napa, kula nggih paham kok. Ya kesel ya terserah sampean to sing nglakoni. Pun ngoten mawon.